Matur nuwun wekdal ingkang dipun paringaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur kita aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan kaping kalihipun mboten kesupen selawat serta salam kita tujuaken datang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kiai, para ulama, para gus yang hadir pada malam hari ini, kita ing dalu menika estu-estu perlu bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene napa kita sedaya dipun sagetaken kalian Allah makempal wonten ing mriki panggenan. Sa perlu ngaos pitulasan nggih. Ngaos nika termasuk ibadah napa mboten? Sing mburi kok menengai ngaos menika termasuk ibadah mboten? Maka itu tadi saya sebutkan kula campur nggih. Kula campur mawon bahasa kula. Kalau ngajeng kula matur alhamdulillah. Karena apa? Rezeki kita ingkang paling ageng menika inggih menika ibadah. Sanes arto, sanes bondo, sanes isen-isen ing donya niki. Justru rezeki ingkang paling ageng ingkang dipun parengaken Allah dumateng kita ingkang perlu kita syukuri nggih menika kita dipun sagetaken ibadah. Kados sing dalu menika. Wonten ing mriki panggenan kala wau kathah sampun ingkang dipun paringaken dening para kiai para gus yang berbicara lebih dulu termasuk Gus Im. Sedaya menika wonten ingkang kasebat ilmu, wonten ugi ingkang kasebat dikir, sebab kalau wau wonten ing pembicaraan-pembicaraan pasti kata nyebut asmane Allah. Ngene mboten? Berarti ing mriki panggenan dalu menika saged dipun wastani majelis dikri dan majelis ilmi. Nggih. Aja ngantuk pokoke. Okrok tae. Nah, majelis dikri dan majelis ilmi. Pada suatu ketika niki wonten cerita sekedhik nggih. Sahabat Rasulullah Sayyidina Umar itu datang ke hadapan Rasulullah. Lalu ditanya oleh Rasulullah, "Wahai sahabatku Umar, apakah engkau tadi melewati pertamanan surga? Apabila engkau melewatinya, hendaknya engkau turut serta meramaikannya." "Apa itu ya Rasulullah?" Dijawab oleh Rasulullah, "Majelis dikri dan majelis ilmi." Sesungguhnya kata Nabi, mendatangi majelis ilmi dan majelis dikri itu lebih utama daripada sholat 1000 rakaat. Pramila menika mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ing mriki dalu menika setiap tanggal 17 menika dipun sagetaken rawuh wonten ing mriki panggenan nggih menika menghadiri pertamanan surga. Nek panjenengan mboten rawuh males zaman emut-emut, umpami panjenengan dipunutus nggantos sholat
setunggal lewur kat sanggup nambatan coplok dengkulmu songi ramari nge nah, itu aja krok dah coplok dengkulnya kak mari Sri Berkat. Jadi nopo sungguh kerawan penyenengan sedaya wonten ing panggenan mriki ing dalu menika benar-benar ibadah yang luar biasa. Tepuk tangan untuk penyenengan semua. Mboten kraos penyenengan ing dalu menika sami kalian salat sewu rakaat sambil selawat, sambil nyanyi, sambil cacuk wau wow, nggih. Lah niku salat yang terbesar ing dalu menika ingkang jan lampahi. Paling lek turu ning omah salat 5 waktu e kadang enggak jangkep pake bolong nggih. Nah, ngaku kabeh iki. Sami mawon. Nah, hey. Nggih to, mburi-mburi niku nggih melak sami mawon. Lek sing ajeng niku sami rawon nggih. Ngaten, dados ini adalah suatu karunia, suatu nikmat, suatu rezeki yang diberikan Allah kepada kita semua yang sungguh luar biasa malam ini. Pramila menika mugi-mugi pengajian rutin ing pitulasan menika panjenengan sedaya saged istiqomah. Saged selalu mengikuti berlayar ke samudra ilahi bersama perahu kanjeng nggih. Ah, ini sesuatu yang sungguh luar biasa. Amargi ibadah ketoke sepele karo guyon karo sawat-sawatan pisang. Ono duwite, Pak. Ono duwite. Ono duwite ono tasbih sik oleh pahalane niku lek ngomongne pahala niku ibarate padha karo luweh dene salat 1000 rakaat nggih. Mangkane pun males-males. Lek sampe ora teko sama eling-eling salaton ning omah 1000 rakaat aku ora melok ngaji pitulasan ngoten. Nggih. Sanggup. Mboten. Mboten. Nggih. Dengkule coplok kaki ora iso 1000 rakaat. Wong traweh mantel dikur rakaat wis ngreweli nggih. Kudu diakoni nggih napa nggih? Kadang-kadang ora teko malah nggih. Traweh niku lho, kan kadang-kadang males mboten teko nggih. Soale napa? Kuarken. Bukane dipolne ae nggih. Pokoke kudu nggih. Niki kan wujud pengakuan dosa gitu. Nggih terus. Mari kita bakti. Nggih. Dados pertamanan surga tu penyenengan ciptakan sendiri mulai malam ini dan seterusnya itu penyenengan semangati dirinya penjenengan piyambak. Nek basa medurane self motivation ngeten lho. Nggih basa medurane. Jadi dorongan dari dalam diri kita, semangat itu kita dorong dari dalam diri kita sendiri. Lek didorong konyone kadang-kadang males. Diajak kadang-kadang ngerasa-rasen. Napa males sing ngasih kokrok niku. Waduh. Abot ninggal okrok, wis kadung okrok, wis lali wae ngaji. Nggih. Semerap okrok. Lah iya. Ya okrok. Ya okrok. Dosene okrok ning kene ora ngerti kebangetan. Nggih to. Alhamdulillah. Alhamdulillah, enten dosene okrok. Menika Profesor Dr. Okrok. Menika dipun paring asma apa okrok. Apa okrok? Okrok niku barteran nggih. Barter. Barter, barter barang-barang. Nggih niku.
di sing kalah sing menang kayak diokrok. Tapi enten okrok keris kali lukisan niku jenenge okrok di istilahnya teng mriki nggih. Lah dosenipun menika nggih guru besar okroknya ada di sini ya. Mancing. Soale wis buwengi ngene dadi ora ngantuk malah jaguyan nggih. Kali guyon mawon pokoke guyon sing maton nggih. Nggih sampai lali aku teko ndi ceritaku. Okrok. Okrok. Aduh. Angel angel. Nggih. Sekolah ket mbiyen mburi-mburine trimo dadene dosen okrok. Allah. Gini ku anjane, Mbah. Pak sing mancing gini ku. Nggih. Sing ditamel nafaka nggih okrok. Okrok. Tapi duit sing sampean tampa wau sanes duit okrok. Niki wonten pengumuman, Mbah. Nggih. Menawi tanggal kali dosa niku wonten tanggal kali dosa niku dipun undang kali Gus Saputra. Tepuk tangan Gus Saputra. Nggih, tepuk tangan. Gus Saputra menika nggih. Nggih dulur kula. Nggih sederek kula. Nggih kadang kula. Pak sami mawon apa? Nggih sederek kula nggih. Sederek kula nggih kadang kula. Sohib kula ngendi? Sohib kula nggih. Beher. Nggih. Dulur kula menika inggi menika niku nggak ada damel. Gus Saputra sakit stand up please. Stand up please. Yes. Gus Saputra pun di mana? Masya Allah. Menika Tentara Nasional Indonesia. Ya. Yeah. Dindaku rabi mana? Lah niku wonten namine Tedo Siti atau Siten. Siten menika inggi menika ingkang dipun Siteni. Ini apa Siten? Nggih, Siten semrap nggih, Pak nggih. Mboten. Arya Tirta Putra Wiguna. Mugi-mugi saged dados putra ingkang migunani. Oh. Amin amin. Saged ngabdi kalian bapa lan biyunge. Amin. Saged mengabdi kepada masyarakat. Iya amin. Saged dados suri tauladan. Amin amin. Sedaya umat lan saged mengabdi bangsa lan negara. Allahumma amin. Nggih menika termasuk seniman budaya nggih Tentara Nasional Indonesia. Ingkang nggih, ingkang sampun nggih. Ingkang sampun kapan hari dipun tugasaken wonten pundi Gus? Papua. Lumayan asal das kelima terus niku. Nggih, masyaallah. Mriki nggih wonten Gus Lamudi termasuk Babin sae Trowulan. Tepuk tangan. Amin. Si Bapak Kantipmas. Napa? Kantipmas ta? Kantipmas. Babin Kantipmas. Babin Kantipmas nggih. Niku Bapak Bakar sing nate nempilingi Kapolsek. Kapolsek tempilingi niku. Luar biasa menika nggih hadir wonten mriki niku. Nggih, amin. Tepuk tangan. Nun sewu. Nggih. Paring wedhar sekedhik kemawon. Nggih, nggih. Ingkang pundi adicara tanggal kali dosa punika Tedhak Siten. Nggih. Sejatosipun Tedhak Siti. Oh turun lemah. Ah, Tedhak niku ategese melangkah, Siti niku lemah. Mudun lemah nggih pasami kali tetel wau bali nggih. Oh lungguh tetel kok. Nggih. Oh ngono jarene wong-wong ngono iku mang sing jarene saking tiang-tiang Jawi niku negesi Siten. Sejatosé lek Siten wonten aksarane mboten mboten pinanggi. Artinya lemah, lemah lek Siten niku. Lek Siten niku nggih sejatosé sinten kan ngoten. Lek aksaranipun sinten lah niku mangke saged diwedhar kali Gus Monyong mangke. Aksara aksarane ro. Lho, so aksara so. So. Aksaranipun so. Nggih, dadose Tedhak niku ategese melangkah, Siti niku tanah. Nggih niki sing para nom-noman
kudu ngerti, kudu memahami mergo jenengan-jenengan lahir ing tlatah Jawa karo tiang sepuh panjenengan pasti dipitoni lek ngarani nggih to. Dipitoni utawa tedak siti. Mengkane nek ana arek sing mursal bangsa tuh gak tau dipitoni. Nggih, ngene mboten. Nggih, soalnya bapakne makne melawegi tenanan. Nggih. Pun monggo Gus Monyong kula aturi langsung mawon sakit medar tedak siten utawa siten mengaten. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Gus Monyong. Yes, ngene iki sing corona diuntal ngene iki. Akhire terus ampun. Ampun Pak Polda. Polisi dapur. Goblok ndak kena polisi dapur. Pun Allahumma Muhammadin. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu sagung dumati. Terima kasih. Tadi ada saya bawa dari saudara dari Lumajang, Gus. Nggih. Lumajang Semeru. Terima kasih. Hung ulun Basuki Langgeng. Langgeng Basuki karena orang sana sebelum itu sudah apa ajaran dari Hindu Tengger, jadi ada bumi Tengger Argosari, Ngadas Ngadisari dan Pasuruan sudah mengenal tentang salam. Terima kasih yang saya hormati Romo Yai yang menjadi hikmah saya Ki Munir, mohon maaf. Salam hormat buat panjenengan. Saya kalau sudah Gus Im video sama Ki Munir, saya langsung babras-babras. Prof, para Gus, para seniman, para yai dan semua yang hadir. Iya, ini tapi rugi saya nyeluk. Kemarin saya waktu sembahyang di Pura Kertabuana dan Kertabumi, saya telepon Pak Yai gak iso ngangkat jarene, sono job-jopan. Tapi kalau saya ajak Gus, ayo ngombe nang pasar Manuan budal. Wah, iki repot. Allahumma sholli Muhammad. Angel. Angel. Baik, saya akan pengajian ini cukup luar biasa karena tadi disampaikan pengajian ini menggunakan 5 bahasa asing semuanya. Jadi yang pertama bahasa Arab, asing buat kita. Yang kedua bahasa Inggris, walaupun itu motherfucker. Jadi yes, no, motherfucker. Jadi sudah pakai 2 bahasa asing. Masya Allah. Pas yang ketiga The Okrok. Syairnya Gus Im itu betul-betul dari bahasa Inggris, yaitu bahasa Inggris Wetan Sumeneban. Dan yang kemarin itu terjadi gempa di Bengkalan, jadi para tretan setuju nyon seporen dan gula. Nah itu bahasa Inggris aslinya sebenarnya. Jadi semua orang Madura itu sampai ke Madinah kemarin saya pikir orang mana, ternyata orang Bengkalan. NTB, Bengkalan, Madura semuanya ada di Arab, di Madinah, di Mekah. Tukang masak tapi. Yang ketiga bahasa Jawa, tapi Jawa yang kekinian. Jadi Jawa kekinian itu sudah ruwet. Ruwetnya itu dulu piye Pak, piye Mas, piye Pak, semuanya pakai piye. Ini halo guys, halo guys. Tadi ada Inggris, Arab, Jawa, Madura dan Indonesia. Berarti ini panca makara. Saya akan hubungkan dengan apa yang disampaikan oleh Gus Im dan para kiai, para tokoh, para budayawan, para seniman, mulai dari Banyuwangi sampai Ngawi. Saya lihat sendiri, saya dari Banyuwangi, lahirnya dari kumpul-kumpul sama orang Osing, ini ada yang dari Ngawi, jauh sekali gelangnya.